Alhamdulillah. Cek. Deh, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih wilujeng dalu Mas Mas Dodok nggih. Nggih. Oh nggih Mas Nggih. Dodok. Alhamdulillah. Nggih. Panggih kalian jenengan nembe sepisan iki. Alhamdulillah saged Nggih. kepanggih nggih. Nggih, alhamdulillah. Pri- Pripun? Kali Mas Chandra jenengan ngurusi saweran teng mriku to. Niki lho. Ngantos kebelibet Lah kados nggih, ngoten kula niku. sampe bingung iki sing Nggih. ndi sing diwaca. Sabar yen mangke Nggih. wonten wedale piyambak. Ya Pripun, alhamdulillah nggih Mas nggih. Nggih. Terus pundi pawartosipun jenengan? Alhamdulillah kula sae. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Semono ugi kula pangestu panjenengan kula nggih sehat. Alhamdulillah. Lampah mriki wau nggih lancar, perjalanan Lancar. nggih lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah tenan Mas. Tinimbalan teng dalemipun Bapak Maiman. Maiman nggih. Pak Maiman. Maiman. Pak Maiman, Pak Maiman. Pipin. Hei, Set. Iki lho. apa to? Daleme sapa? Pak Maiman. Maiman. Nggih to Mas, leres. Nggih Pak Maiman. Nggih Pak Maiman iki. Kowe iki melok tanggapan ning gone sapa to kowe iki jane? Iki gak sedekah bumi to, Dor? Sedekah bumi kedul mono. Kok Kok ngawur sedekah bumi. Wong ditimbali iki Modele sapa? suasanane kayak nang bali desa. Balik desa piye? Ancen ngeten iki kondisine Iya, Mas. iya, iya. Kahanane nggih Ya ngeten. gua nganti kaya numpak elep dawa. Kowe iki sing mbok delok kok sorno-reno. Nah, iya, kok iya. Alhamdulillah. Pancene keadaan ya. Menika Menika sik to apa? Kowe kok omong dhewe. Aku kelejek ngobrol karo Mas Chandra Nek- Gaul SSN. Tentra gaul. So, Mas Chandra Gaul SSN. Sing gauli apa? Sing gauli bojone dhewe to kok so takok sing Urung Eh? duwe. Dereng gadah. Hup, Wah, wes. eh. Hoi. Apa piye? Apa piye kowe Angin ana lho apa? bantre. Lah wong enek angine kaya ape kena ribut kowe jane iki nyapa lho kok iso. Aku enteng lho, kowe gede kok ya. Ancen aku kaya Terah yo kota angin lho Mas. Nggih. Ah injih kota angin luar Kota biasa. angin kok, Kula mlampah paweng lebat-lebat to. Lebat-lebat Nggih. nggih maksudnya. Wow mlampah teng mriku. Jenengan alhamdulillah nggih Mas sehat nggih. Alhamdulillah kula sehat pangestu panjenengan. Jenengan daleme pundi to Mas? Kula asli mriki. Mriki Badul mawon? Nggih kidul mriku. Lek kali Pak Maiman pernah napa jenengan? Kula kali Pak Maiman nggih. Dulur, tiyang- dulur. Dulur. Alhamdulillah berarti mriki sambatan mboten bayaran jenengan. Lah, dalah. Coba aku wong adoh Mas. Jare sapa wis lunas kok. Wah, lha kuwi dulur model piye to kon jalan bayar? Dulur kok jek doyan mangan dulur iki piye sampean iki? Maksudnya Jane nggih, apa lho kok? Nek kula nggih boten maksudnya Boten. kanca-kanca. Kanca-kanca niku. yoga. Nggih kanca-kanca sing Lah buri niku. lah nggih lek jenengan kalih Pak Maiman kan dulur. Nggih, Dadi dulur. mboten mikir masalah Boten, anggaran boten, nggih kula to. boten estu boten. Tenan. Boten tenan. Boten kok model terus meloro. Boten. Lah terah raine ngene kok. Ampun ngaten ah. Ampun nesu ah jenengan. Boten, boten. Jenengan nyuwun sampun krama dereng Mas? Dereng nikah? Walah, donya wis tuwek urung rabi iki piye? Ndang gage Mas. Iya ya Mas. Usia pinten to jenengan? Kula 28. 28 Ya. pun cukup jane pun wancine jenengan niku 28, nikah. 28 iki wis pas. Wong kula riyene 25 lho. Pun jenengan 25. 25 Oh, bojo kula selikur wis cocok niku. pun langsung nganu nggih, Alhamdulillah nikah, langgeng nggih. rumah tangga nggih. Alhamdulillah nggih siap pengestune nggih ngoten niku lho Wis kula suwun muga-muga. niku. Apa Jane namine? nek rabi Muga-muga. nggih kudune trah Jojo yo pati bisa rezeki iki wis ana dadi sing sing tenanan. Ya apa to kowe iki lho apa to jane kok sak Kuwi melu apa ora to? ribut iki wong. Nanti jodoh ora kena mau atur 28 wis pas niku kok. Wong kene aku telu-telu lagi payu kok. Sapa ngerti kono payu 7-3 lho. Piye? Kowe berarti ndongakno dalange Loh, tuwek terus lagi ora. rabi. Ora usah ditungakno. Lah iki usiane pira to kok boros ngono. 28. Mosok kula boros apa? Boros piye? Boten. Sabar Mas, sabar tenang. Trek komet kadang ngomongane pedes Mas. Aku ini nak urung Aja dalang iso diambil. misui aku urung puas. Ya, Saiki tapi wis kan- metu dampute aku seneng. Tapi kan delok keadaan kahanane to Mas. Wong Padahal apa 28 model ngono kok. 28 jek ketok enom jek ketok Nama bagus. apa kowe nak nyawang piye? Nglumut ngono lho. Kowe aja nyepele dalang lho kowe aja. Ora maksudnya Aku ki dikira nglumut iku rasuane. padane rai pager. Nggih. Maksudnya ki Bangke patu kali. kape. Ijo lumut. Iya. Ya ning ngono ora masalah. Lah tapi sing mbok sawang kok wajahe Mas Dalang, wajahe delok to lumut ngono tok. Wah, anu surjar apa wis Halah apa yang ngomong kleru kok iso. Mas Dodo kali Mas Dalam. Komet. Nggih. Panjenengan ini asli Bojonegoro napa? Nggih, asli. Nggih apa aku sing Bojonegoro. Lah nek jenengan? Bapak kula Bojonegoro. Oh. Ibu kula Jawa Tengah. Anu Pati. Mboten. Pundi? Mbah kula Jawa Barat. Lho.
Kok waduh. Ora mare wong kene kere kok dadi Iso ngomong kere. Pokoke kos nang kono kok entek wektune ganti pindah kos. Tegese iki nyuwun sewu keluarga saya itu keluarga apa namanya? Ketlarak. Ketlarak gundulmu. Suwi kok kowe. Mandiri dhewe-dhewe ngono lho Mas. Iya betul. Dadak badhe nikah langsung gawe omah teng mriko ngoten niku. Lah Mbak kula niku kula. remen kalih panjenengan mengikuti teng anu niku. Lah remen Dek mboten nate nanggap. Dan anu ana anu niku lho. Lah kok iso terus stroke ringan to. Kowe kok iso stroke ringan. Lah ki nek omong omong ngono ngono. ngono. Ayo sing jenenge rego nek rupa to Mas kok. Nggih betul. Apa ngomong niku to jenengan? Nggih. Administrasi ngoten to? Ya. Wis to, wong padha-padha kanca senimane. Nyuwun sewu, seniman kuwi lek dijaluk diparingke, Nek dituku. lek dituku larang. Ngoten niku. Mulane jenengan nyambat insyaallah kula kalih Mas Komet mboten berangkat. Ya ta. Tapi kan Bu, becek kula Bu. Ngono kok. Tak omong. Nyopo kowe iki? Tak omong karo Kowe ape omong? Iya no. Wis bareng ngece dalange kaya lumut watu lumut piye Njaluk omongan. sepura. Ya sepro sing kena. Sik tak atur ki. Ngomongnya kok. Lah modele nyuwun sewu Mas, anu Mas Chandra Gaul. Pripun? Mas Chandra Gaul. Andra ngene Pak kok welek Kaya cah Jakarta gaul. Chandra ngono. Lo gue kuwi gaul. Nganjuk Chandra Gaul. Lho sampean rung-roh nek dalang nganjuk werna-werna. Lho nggih to. Sampean rung-roh sing kentir niku ngenten. Sing piye? Kentir niku ngenten. Ngendikan kentir kaya ape nyokot mik e. Kentir ngoten mawon biasa nggih krungu lho kula jane. Sodron niku ngenten. Ngenten, maneka warna nggih. Nggih. Komplit tok nggih. Komplit. Mulane iki tiyang mriki niku remen kalih Lho budaya. nek nganjuk niku trah gudang. Pecele wis metu pecele. Kok iso ngurusi pecel bareng iki iso. Sing mbok sawang kok cerigisan teko ndi-ndi kok iki kok iso. Kowe pengen ngomong? Iya iya. Nuwun sewu Mas, kula atur niki. Nggih. Kersane lek omong ora numpang nindih ra penak kabeh. Gitu. Nganggo anu kode. Heeh. Nggih Mas nggih. Oke. Kersane kepenak nek Ya. omongan kalian jenengan. Monggo. Iya. Nek aku kowe pengen ngomong, aku pas ngomong kodene gampang. Heeh. Tir apa tur kena. Tur ya. Berarti nek aku tur omong. Ganti kowe sing ngomong. Oke, siap. Nah. Nggih. Ngaturke sembah nuwun nggih Mas Chandra, Nggih. dumateng ingkang hamku gati bapa mainan. Teng tur. Lagi teng. Teng dalemipun Bapa Maiman kagungan kajat nggih menika Walimatul Khitan. Ya, Sing betul. dikitan sinten Mas? Mas Faiz. Tur. Kula. Mas Faiz Idris Bawasir. Betul. Namung saged derek dedonga mugi-mugi mugi-mugi Mas Faiz dados Sakur. Saya guyu ya Mas. Lah kula niku kok Tak sak sepel malah. kuwi tegese seneng. Seneng apa ngenyek dhewe kok. maksudnya niku Sampeyan gak kudu tur. lagi sak turan ngono. Wis meneng aku sing takok. Ya wis ya wis. Mas Chandra nggih. Ya. Ah Sugeng Pitepangan nggih. Nggih. Anu dalang nggih jenengan. Nggih. Enggak tukang obat. Itu meneng tak omong-omongan. Belas dalang mbok takokno. Ngeten iki debak ya betul ya Pak? Boten. Oh, mboten. Boten. Oh, nak menawi jenengan usung-usung keng griya ngoten Iku iki. pertanyaanmu ora berbobot belas to. Wis ora bobot iki kowe iku lho. Lah nyapa? Lho karuan dalang sehat ngene. Sehat ya Pak nggih? Sehat. Lah nek ora sehat mosok madhep wayang saiki tanggapan. Wis karuan sehat ngene iki aja takon. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe gapyak semana. Ning aja kelamisen nemen-nemen. Piye kelamisen piye? Ngeten iki debek beto piyambak napa disediake iki? Tur. Oh, enek ture gitu. Pripun? Wis jawabane napa? Beto piyambak napa disediakne? Nggih, niki wau kula anu, Beto piyambak. beto piyambak. Saking Soalnya dalem. Saking dalem. Awis lho Mas selawe lho ngeten Niki, iki. Nggih tak tebak sepok niki. ngeten selawe ngeten niki. Berarti jenengan dalang sing cerdas. Ya, ngeten Nggih, niki nggih, mengke nggih. damel latihan tengge nek pun bar ngeten iki. Ayo turo. Mboten. Oh. Kowe gak ngetur. Gak. Aku nek bahas debek iki gak tur. Lah kowe ndambah sapa neh kono diterusno. Nggih. Niki ingkang gadah damel Pak Maiman, Ya. Ibu Pipin. Monggo jenengan ngaturaken menapa Mas? Sunatan ta nggih? Sunatan. Mugi-mugi ingkang dipun kitan sing disunat dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Niki wau nek mboten klentu pun mucuki nggih.
Nggih, niku Mas wau. Faiz. Mas Faiz niku. Mas wau. Faiz menika nyuwun sewu duwe hobi ya dalang. Dalang. Bakate ning dalang alhamdulillah didukung kali orang Tua. tuanya. Nggih. Luar biasa teng mriku pun enten napa menika. Nggih mugi-mugi Lir. mboten sekedar hobi namun menjadi hobi yang menghasilkan. Amin. Betul, Kastune betul, ngoten, betul. Pak. Nah, nggih mugi-mugi panjenengan nggih paringi laris. Amin. Laris. Nggih, Amin. Sinden-sinden niki nggih laris. Niki sinden jenengan nggih. Niki Nggih, adatan nggih sok melu sinten mawon nggih tunggale Pak. Oh nggih Sinten nggih. mawon. Nggih. Sindene mening-mening ya, Met. Gede-gede. Kok iso ngomong Loh, gede-gede kok iso lho, ngarani hitungane gede kondi lho kowe Lah iki. aku yen omong gak iso tak gawe-gawe. Lah iki yo mosok sampean iki Lah nek iki gede. urung masuk sinden ki jek AS, AS ki apa? anak sinden. Anak sinten. Mosok enek kok anak sinden ki nyapa lho kok Ya nek masuk sinden kok majer kabeh kok ya. Majeri kok ya sapi lho kowe iki kok iso. Sinden ki ya manak kok ya. Mana yo mana lho apik-apik lho mening-mening. Apik, dongamu apa kanggo sing gadah damel? Dik Faiz khususnya sing dikitan mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Mana? Mana Dik Faiz mana? Lho, Dik Faiz lho Dik. Kelas 1 SMP ya. Alhamdulillah mugi-mugi mosok ki wis tuwek Faiz ngene iki. Mboten to. Faiz kok wis brengos e kandel iki tak. Brengos tukul dhewe mau ape mau atur? Ora ngatur. Brengos barang kok mbok. Umume lek bocah cilik sunat niku mestine kan urung duwe brengos ya Mas Ya, ya. betul. Mosok wis jek cilik kelas 1 SMP kok brengose Brengos. kuandel. Mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Pinter sekolahnya dadi juara terus tercapai cita-citane. Amin. Sing penting sampean iso bekti karo wong tuane, ya. Amin. Sampean suksesnya kaya apa nek gak bekti karo wong tua nelongso le. Tenan. Sampean dadi pegawai, dadi pejabat, sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Tenan. Nggih. Sampean dadi pegawai dhuwur tapi sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Iki apa to srun. Tak bantu dadi Bantu apa kok tak iso? bantu sedih ngono lho. Sedih piye? Lah kowe dongamu apa kanggo Dik Faiz? Ndonga apa ngaku ndonga keluarga kowe ora berhasil kok. Kok ndongakno wong liya. Ngene iki lho, iki Lah jenenge nek ndonga ya nangkap kiai to dagelane kok. tegese wong wis diajeni ditimbali mriki ora duwe donga sing Nah. becik sing apik. Maksude ki Kudune- sampean ki ning kene ki maringi apa kangge warga mriki khususnya kangge Bapak Maiman. Pak Maiman sing maringi kula. Mboten kula kok maringi kuwi jenenge semuge. Lho, Wong kok gak ngerti nggon to, Iya, papan tapi. panggonanmu Lho, ki ning nggih, ndi? maksudnya sing diparingi nopo kabisane jenengan. Lah, Lah iki lho. maksude ki enek apa no lho, Mas? Enek wayang enek mosok ngene tahlil. Piye to ki? Piye ki? Maksude sampean sawangen to, Pak Maiman iki piye? Oke. Oke piye? Dari kok nyawang. Tegese ora ngono, bocah ki kok koclok to suwe-suwe. Omonganmu ya ngono lho. Maksudnya piye amre Pak Maiman ki ketok mekan Padang Sumunar ngono lho Mas. Tokone ya dodolan dop kok dipasang sisan. Iki lengkap iki enek jamu, enek lampu. Ora kapok anggere ngomong kowe iki. Oh, Pak ini men Padang ya ta? Maksudnya Pak Maiman ki lho piye? Ya ngono kae. Ya umum. Tegese di dalam Pak Maiman ada apa? Ada jeruan. Usus, ya umum lho to. Mosok gak tahu. Kowe mlaku Mah, mengguri terus delok. mangan. Ora, Ya betul. tak setrum cangkemmu kowe. Kok gregeten kowe? Lah kowe paham mbok kowe dhewe. Paling gak lho, ciri awakmu apa kalih Pak Maiman pun tepang pun ngertos. Nggih, tepang. Pak Maiman garwane. Bu Pipin. Bu Pipin ya wis apal karo awakmu. Pun Berarti kalih Pak Maiman wis ra wong liya awakmu. alah yo wong liya to. Lho kok iso wong liya? Aku nak bate ra bayaran. Alah, Kok ora usah mbok pikir. Iku ngono neh. Tegese ki awakmu kalih Pak Maiman wis tepang apik. nggih ngertos. Ngertos. ngono. Wong jagong kuwi perlu. Berarti teng dalem wis jagong kalih Pak Maiman. Nggih. Ingkang pundi piyayine? Nika sing alit yo lho. Alit gundul mono. Cilik. Pak Maiman kok alit ki lho kok iso. Centikane. Oh iya, nek cendhikane. Pak Maiman garwane Bu Pipin. sing disunat. Mas Idris. Faiz Idris Bawasir. Aku nak nyeluk Idris, blekku ngono. eh. Wah, aku sering kok ngetro sekolah DE ini biasa. Kalih anu Dek Idris ki. Lah piye to kok so? Idris karo sapa sebut ro? Aku Yono Idris Sip kuwi. Sing ngusungi aku, mapak sekolah ya aku. Berarti wis plek tenan. Gak percaya. Sampeyan kok modele kok ngece Mas sampeyan Gak gitu. percaya guyu mlebu mik. Iki. Tenan pora lho. Guyune kaya Saestu lho Mas. lho tenan lho Mas. Idris Sukoco kali situ. Sukoco sama Sip. Sukoco.
Berarti Sukoco langsung penyonyo gitu. sing penyonyo. Berarti rek sing teng daleme Pak Maiman wis tepang kabeh awakmu. Pun tepang ngene keluarga sedaya kok. Jajal sapa sing tukang adange Pak Maiman sapa? Oh Mak Mami. Sapa? Mak Mami. Ngawur. Takokno to. Kita Bu sing adang menika Mak Mami. Kabeh keluarga. Lho lah kowe kok ngerti to, Mas? Ngerti wong jagong to to. Ditanggap wong ki ya ora kok gur anu. Sing adang teng daleme Pak Maiman. Mak Mami. Lah sing masak sayur sapa? Mak Sukarni. Lho nggih to, Bu. Bu kok guyung ndang kuwi, Bu. Ya kuwi. Nggih leres, Bu. Nah iya. Ya Allah sepurane mat kowe kok ya Ora kenal. apa-apa. Alah. Lagi ngerti jenenge wonge kok rapopo Men ketok wibowo. Alah paling rohmu kuwi cok. Iya. Jajal sing tunggu beras ning gone Pak Maiman sapa? Anu. Mbah Ti. Iki biasane lho, Dak. Nggih to, Pak? Nah, aku rung sempat ketemu dadi rung anu Mbah Ti nak daerah kene. Lah kowe kok ngerti kabeh? Sepurane. Lho ora dadi apa kualik goclok kowe iki kok Ora dadi sok. apa. Aku sing takok kok sok. Malah kowe sing takok aku ki piye lho Ya kowe iki? ngono kuwi lho, Do Serawung. Serawung gapiak semanak kalih wah sing adang sing masak kaya ngerti. Nggih. Paling siji ki gak ngerti kowe. Wis ngaku ngapalno kuwi tok. Jebul apalane Mas. Berarti wis ditik wis. Wis dikecik kowe ning jero berarti. Siji ki nek roh bayaranku dino ki pen ra masalah. Engko ora mangan lho, Engko. Duh, mau njaluk-njaluk to. Ngono kok bingung. Malah mangan. ngrepotno aku neh. Ora tenan disekseni kalih Mas Chandra Gaul lho. Ya. Piye? Niki nek niki saged jawab pertanyaan kula setunggal niki bayaran kula pen komet. Loh. Ora Lah, masalah. Tenan ya, Tenan sekseni oh mawon. ngoten nggih. Sopo sing dadi dukun pijet kene? Geblak kowe. Mbah Jamin. Aku ketakok kok gampang. Lho aku lagi bar dinyet-nyet ki mau. Lho. Aku Jamin terus Prapto kuwi kanca. Sing Prapto sapa? Alah sing idik. Prapto jagal kuwi lho. Kowe aja ngawur kowe. Lah aku apal Mas. Kowe ora ngerti julukane Pak Prapto kowe. Nek mlaku kok kaya wong ketedun. Pak Prapto mlakune piye? Tapi trengginas cepet monggo Mas. Ora. Kopine pahit napa manis lho. Tenan. Grab ya. Nggih, saestu ngaturke sembah nuwun sing damel kopi istimewa. Mas. Istimewa iki pancen yo bakul kok. Wah tenane. Kopine Pak Maiman jan tenan. Oh enak nek. Pahit era kaprak. Mali ra dikai gula pas gen kula paling. Ayo. Tapi lek pahit ki malah sehat ya, Mas. Sehat. Tapi Sehat. setelan kopi teng mriki niku terang ngoten niku nek dikeni gula kata-kata malah luwih pahit. Oh, Betul ngoten. saged tegi nggih. Oh ngoten nggih. Estu lho niku. Jenis kopine berarti. Nggih, jenis kopi mriki niku nek Diparingi ditambahi gula. gula akeh niku saya pahit. Malah saya pahit. Nggih, luwih pahitnya nek gak nganggo gula. Itu, aku karo bojoku ra bingung karo dalang kok bingung ya. Terus saya dipikir nemen-nemen. Nek ning kene ki gawe kopi lek diparingi gula mesti tambah pahit. Nggih. Napa meleh nek boten diparingi gula? Niku saya pahit. Sampeyan benjing enten Kang kata-katamu Kang. Kang kata-kataku, dalang mangan mie sukses kok akhirnya ra sukses-sukses, Kang. Malah mbulitno kancane kok. Kulitno kancane. Nggih, Ayo, menghibur. betul. Oke, monggo niki sindene enten 1 2 3 4 5. Nggih. Ah, Kersane. ada 6 Kersane gitu. Ya paling gak nggih kenalan nggih Mas. Ya, Ngono lho. betul. Dadi kepenak. Nah, jenengan dereng nate semerep to mesine. Nggih. Asli dereng nate semerep. Niki Dereng. tasik anu anak-anak napa ampun. Anak-anak piye to laki medel. Medal iya apane sing dideli kok. Ya, Nyuwun tadi- sewu Mbak, anu Tadi nyepeng ditunggu mik. di enggo-enggoan situ, anu. Ini Ya, nanti ditunggu di mana? enggo-enggoan. Habis tadi tidak mekas gua sih. Iki kok dalang bahasa Indonesia enggo. Iya, Nduk. Cekelono mik mu, Nduk. Eh. Dadi gandeng kuwi. Sik ning kono Dik, ra apa-apa. Nduk apa Dik pon? Nggih niki. Dik nggih. Nggih. Mas nyuwun anu kendak ketipunge Mas enten nggih. Entak tung, entak tung, entak tung. Wis kadung rokok. Tak tung, entak tung, entak tung. entak tung. Disauri nggih, Mbak. Yang ini siapa namanya, Mbak? Saya Ya. namanya Ya. Frisa. Nggih. Saya Ya. Weri. namanya Frisa. Oh, duh. Sik enteni gini ya. Piye kenapa, Mas? Taning Kenapa? jeding ah. Heh? Taning jeding. Lah kenapa? Iki lho mereka weri. Nah, omong rasa ngono yuk. Wong ki ndek bendanan dhewe. Aku anggere. dhewe. Soalnya aku nak gregeten ora kenekan. Ra kenaan piye? Kudu tak siri ngono dhewe. Siji ra ngenteni kok siri. Lah ya siji ki kekot-kekot ya. Wijane wedhus to kekot-kekot. Kowe ora ngrasane kulite kok. Ayo balen Mas Dun, tak aku pengen krungu tenan.
Halo saya Mas, halo saya. Hei, sing ngendang aku lho. Nah, iso kowe. Heeh, iso. Sampeyan gak usah ngendang, Mas. Nanti capek. Rokokane. Oh perhatian. Iya, aku yang pengertian benar. Ini jal piye? Ndang to. Yang ini siapa namanya Mbak? Saya nama Kaya gunggung. Sesak geraji garesmu lho, Nduk. Takoni wong kok cengengesan ya. Kaya gunggung. Iki lho guyu perkara krungu suaramu ku lho. Kenapa? Kok malah kaya wong udunen. Tapi nek irunge mekrok ngono ya. Ya bener iki mbales. Ora iso. Nek wong lemu iso. Kaya wong Apa ya? kaya wong ngepil ya malah. Ayo baleni Mas, baleni pisan kas. Baleni. Bosok. Yang ini siapa namanya Mbak? saya namanya Frisa. Rumahmu ada di mana Mbak? Ndak kagir. Pak Iman, Pak Maiman, jaluk jamu lulur. Nenek sapu jagat, Dik. Kowe kok apal jamune Pak Maiman sapu Ya jagat? omongi aku Prapto Lasmadi ki kok. Alah, kowe kok sebut Prapto terus saya kowe iki. Pak Prapto jagal ki mau. Jagal. Tak kira mutin tenan lho, kok tukang mutilasi. Ya terus tugasnya ngetoki wedhus sapi. Nyapa to wedhus api-api dikethoki. Lah nek pas Idul Adha korban kaya butuh. Amin utuhan ya ora apa-apa to. Kocrok ya diutono kuwi. Rongkol kowe kuwi. Makasih. Makasih. Iya. Ayo geser. Geser. Kaya wape men suwe makasih. Yang ini seto mah golek badan kok sok. Sampean modele kok ora trimo nyapa ta Mas? Apa ki sampe sampean cupit dhewe? Sabar. Mangsane. Sabar. Orang sabar. Pisan kok. Cangkeme lebar. Ayo Mas, irunge distal Mas. Kalau kendangnya kalau ini siapa namanya Mbak? Namanya siapa Mbak? Yang ini Iki mikir tipake sapa to kamu. Ki apa didilatin to, Pak? Gimana? Sumpah lho, dadal. Kuweting. Gak kau diwit to. ora. Oh aku dhewe. Alah tenan. Aku dhewe. Kuwi ya konggone cangkemmu dhewe kuwi. Cangkemmu dhewe. Kene putra raja. Oh, ya Raja Fir'aun. Raja Salira niku lho. Mboten gedang raja. Kalau ini Gegedan. kegedean, volume cilik no. Wis seneni operatore ta. Operator Sing piye? sing nyetel kendang iki. Oh iya, tak setele Mas. Operator. Volumenya gegeden. Tak golekane sih. Aku keri malah bongonone. Ngawur ya. Tibake anu base gegeden Mas. Dan nyetelok malah Basi. terus. Cekel Mbak. Lah. Nah, iki. Kalau ini Iki nganggo pra. iya toh. Yono. Kalau ini siapa namanya Mbak? Yang ini Apa Dan ta, Se. dan ta yo. Lah kok guyu untune cepet engko. Kuwi trah yo ngono kuwi Aku ben ae. wis kadung borongan kendang. Iya. Aja sawang ben gak guyu sama. Nyawang aku. Kalau ini Apa aku ning sarter kono ae to, Dek? kowe madheprono. Iki lho wadahmu lho guyu. Aku madhep nanti kok keliru. Madheprono, aja ketok kowe, aja ketok terus to. Raine. Gak seneng aku raimu. Wis sesuk kok kaya meroto aku. Lah nyapa? Aku ngetok ya ora oleh. Ya berarti marotomu gak seneng karo kowe. Paling iya. Wis ora masalah aku bojo. Mosok ngono. Oh iya paling ngono. Aja sawang, Mbak. Serius. Nek Iya. guyu bayar Iya 50.000. yo. Lah yo. Oh, guyu bayar 50.000. Belum. Kowe nyalon to kok. Iya ya, aku ren. Areke lho ngetrek. Mbak iki guyune gak penak. Golek dhuwit kok kaya ngono. Iya. Kalau ini siapa namanya Mbak? Ayo namanya Mbak Cece. Mbak nanti, Mbak. Mbak Cece. Wes ben Rumahmu menep mana bisa. Mbak? Nganggo korak. Mbak Oke. Cece.
Rumahmu mana, Mbak? Enggak Cece. Rumahmu mana? Kendangmu lo. Lah kok ngurusi payek? Mbah Lamidi to. Alah, palau. Ayo Mas, rono Mbak. Ganggu. Aja dulu Indah. Aja medek kene. Malah ngerusui kok. Loh, bareng pedesan sudah gede ya. Wis burung dipangan tak. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Namaku Ojo disawang. Mbak Cece. Ya wes makasih. Geser. Terus geser. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Nami kula Tak Dani Ismaya. Sik. Lanang apa wedok iki? Lanang mau wedok ta, Pak? Lah, aku yo kaget lagi harus Suarane sok kaya Werkudara Gede kono malan. Anu nduk, Mbak, sing halus. Halus nek. Werku piye? Werkudara, werku piye piye. Ayo sing biasane Kalau ini siapa namamu? Ora. Yo. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Nami kula Dani Ismaya. Omamu kuwi ngendi, Mbak? Omahku Putuk Rejo. Iya. Wek jor. Mas, rokok wis entek, Mas? Kendengi, Mas? Lah nyapa lho, kowe nyapa lho. Urung tutuk kene bongko aku. Lah kuwi ak senemu dhewe nyapa aku nggo kendang kuwi mbok salini awakmu. Kowe ora pengertian kene ajek. Ya wis ganti kowe sing takok. Wis gendangi, Mas. Oh gak terusno kowe. Wis ora terus kowe. Iki Aku telu kowe telu. ya telu ning kowe ya ngono. Lah nyapa? Lah iki telu karek kekot-kekot tok. Kok iso kekot-kekot piye Lah omongan. kene nek kene oke, yang Oke. ini sak. Lah terus bareng lho. Terus tak takoki yang ini lho nak jawab piye? Mas Chandra Lah ki nek kono ngang sing sayuk sing ruko. iso. Mas Chandra ki wonge adil wis mbagi awakmu karo aku dibagi telung sinden, kowe ya Ngono telung ya, sinden. telu. Nggih to Mas ya? Betul wong nggawa 6. Nggawa 6 Mas Chandra. Telu. Telu. Sing ki wis. Iki wis, suarane gedhi iki. Mas yo. Yo, kendang Mas. Yang ini. Iki lho, Iki lho kok mbok liwati iki lho. Mu temben yayak manis. Saya manis. Kok iso? Kok bulih nganggo dolanan. Gejo. Yo, iki kan gak dolanan yo Mas yo. Niki tiang sepoh lho. Sepoh yo apa? Yang sepah. Sepuh. Sepah. Lho iki sepuh kok, sepah. Iya ditakoki Ya ya. ditakoki ben Yen adil. sewu nggih Bu nggih. Mboten kok kula ateges kok kula. Sopan kena Nggih, sabune malah ngapunten. kethek lho kowe. Arep ora. Loh, kandhane kok. Malah sing iki jiwane muda. Romantis. Aku diceluk sayang. Ancen kopok kowe. Ngapunten nggih, pakai bahasa Indonesia, bahasa Inggris atau bahasa Jawa? Itali. Wih. Wih. Telek. Kaget aku. Iki lho njaluk basa Itali. Itali dilayani, Mas. Itali sampean ngerti Itali ora? iki nganggo aksara O. O. Terus untuk Italiano. Italiano. Mbok cepetno mau lho piye? Terus Aku kok mak ratap. aku yo krungu emang ya. Gue dibaleni ning YouTube. Lazio, Italiano, nganggo O. Wis roh. Yo, Jang. Uno nomor uno. Tuh. Iki gak penak. Piye? Kowe krungu apa? Panggilan sayang. Panggilan sayang romantis. Nah sayang cuk. Iya, itu panggilan sayang. Cuk juga. Hai. Siapa? Niki bareng asma sinten Aja Mbah. sembrono. Mbah Gundul mamblek no. Bu. Ulah. Bu. Kok pedhake wis rasa mlebu. Tak tapuk lho kowe. Wong nek nesu kapok lho. Aja sembrono kuwi. Nyun sewu. Garwane yo nang kene lho, Mas. Nyun sewu Bu, mikipun dicepeng nggih ngono lho sing sopan to kowe. Nyun sewu Bu. Enggak nyen sewu mikir dilek. Cepeng kok Nggih, dilek gitu. nggih, nganggo ngapunten nggih. Lumah kene. Dalam? Lumah. Engko mbok cipok. Tak uyuhi. Kuwi lho, digeboki. Bayang to. Apa to? Kowe ape duyui. Terus polahe piye? Glegepan to. Gragepane piye? Lah nek ngene iki ora ces ngono ora. Lah piye? Yo pyok.
Kenyek. Nyek. Lah pripun, Bu? Sik banter kok. Tasnya banter lho. Bantere Kaya pun. kaya gerasi keramik. Uyuh kaya montor Jupiter Z. Wus. Berarti sehat. Sehat. Sehat, Uyuh Cek. pipisnya Nuwun lancar. sewu. Paring asma sinten, Bu? Nami kula. Nggih. Mboten kula gawa. Oh, nggih. Kendang anyar, kendang Ambune anyar. kucing tenan. Mu anggar muandhek pun kata. Jenengan Ayo, paring Mas, asma kendangnya. sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Sik. Kuyu dalange kaya melok-melok. Ya ben ta Bang, ya mumpung enek sono. Ben nganti subuh ngono ben. Terus lek pengen muruh sampean. Cek seneng-senenge kendang ta to. Ya wes. Bene. Sapa met jenenge kuwi? Jenenge sapa? Sukran. Iya, Pak. Sokran gundulmu ngono sinden sokran piye lho. to? Paring asma Sukran sinten? munawar apa piye? Takok maneh, Nggih. kurang banter. Nggih. Rada rene. Nggih. Paring asma sinten? Iya, Mak. Piye? Piye? Eh? Jenenge Berarti kode Sasmito, Mak. Kode. Berarti beliaunya ada rasa dengan kamu. Iya. Beliaunya itu malu-malu tapi kucing. malu-malu kucing. Nah, seperti itu. Mungkin Malu-malu kecing piye to, Pak? Kucing, Mas. Oh, kucing. Kecingnya kelek. yang ini paring asma sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Dwi. Bu kan naik pipis, bus. Dan nek Mbak Dwi pipisnya piye? Kayak dinamo. Lara Mas. Lara nang ngono kuwi. Pun nggih. Anu wonten mamuritan apa mboten? Sik lho, cek siji. Sama lagi loro kok Iya katute rombongan to. Lho. Lah wong klambine sarimpit kok. Lha kuwi mengke jam 4 wis kok kene lho. Yang ini randu mik no. Dipari. Kok iso ora demik piye to? Wong ngenyek. Iki mike loro kok. Mike loro. Matane ra roh. Matane kuwi big son. Iki loro kok. Jenengan. Jenengan paring asma sinten, Mbak? Mbak. Uy. Gak gelem, Mak. What Gak gelem is paling. your is name you. Paling nek karo kowe gak gelem ngomong, Mak. Halo. Assalamualaikum. Wis salamu dhewe. Gak iso berarti. Wong sinden ayu mbok ndo Bigson iki Nah. maksudmu apa? Nyuwun sewu diajeng, mbok pilih kepareng jenengan nyepeng mike niku nggih. Ngapunten Kang Kathah lho nggih. Oh, du adi. Du. Wih, yo. Nyekel mic iso diucek-ucek kene. Mikmu ye. Anjir. Waduh. Dek jangan gitu. So, ngapur rek. Gini sapa? Ini buke ngawur kowe iki. Kok tak kira gini manuk. Bocah kurang ajar Ngapunten lho kowe. Bu nggih. Ngapur. Nesu lho buke mbok kowe. Mboten ngertes. Ajur tenan lho, ajur tenan. Wah, ajur apa wong Iki adae. ngono asli rombongan. Kacamatane kecek. Asli rombongan kene. Heeh. Nyuwun sewu. Pripun, Bu? Kacaku nang ndi ki, Mang? Komet Bu niki lho. Masalahe Tanggung jawab kacamatane Bu kowe Keti. aja kaget. Lah nyapa? Kono lalinan. Mosok pikun. Lha dinggo enak metakokno kok. Mosok. Mosok. Kacamata ning kene. Kemu tak adai kene. Mboten mosok tanggapan pisan nek ijol kacamata. Enak ta, Mas? Tekan ngijoli we. Nggih, mungkin kula paringi sing ngombo nggih kacamata. Kacamata apa? Jaran lho. Tampe. Ketel dan ditekoni njajal piye? Nggih, ngapunten Ibu mangke dijoli kali Pak Maiman. Pak Maiman. Yang Yang ini namanya siapa, Dek? Nama saya Arda. Allah. Wah koclok. Wong urip mbok telekim. Lho kok nakoke kok terus klimpruk. Tuh, suarane halus lembut mesti piyai saking Solo niki. Iya. Ngono lho. Nyuwun sewu paring asma sinten, Mbak? Mbak, anu slong. Sok kaya wong anu to. Lah terus rene kata-katane Gua anggap ring blong. Kuwi nek suarane takoni kok ora percaya.
Pidalem saking pundi wong ayu? Madiun, Mas. Oh, penak Madiun Mas. Madiune tembe pundi? Haradan. Oh, Saradan. Lah kok langsung Dugi mriki menika wau jam pinten? Nambe Mas. Wah, enak kok mek kurang piye to? Wong kinyis-kinyis kok. Lalu. Kok gila karo aku? Gila piye to kok iso? Aja takok itu wedi ya. Wis didine pisan. Nyuwun suwe anu diajeng kepareng jumeneng riyen nggih. Nggih, Mas. Kula Ngangge napa jumenenge biasanya ngangge gugur gunung. erok-erok. Ora jane Sukben kok iso. era-era. Monggo katuran jumeneng nggih diajeng wong ayu. Oh, nggih. Jat. Niki make up kok mahal nggih ketinggalan kecantikane jenengan luar biasa. WB lho wi. WB. Apa kuwi? Wanita bersama. Kok wifi wanita bersama piye to iki? WB ya. Nyuwun sewu kula aturi jumeneng diajeng pundi astanipun jenengan? Totok. Oh, walah. Yuh. Ki munggah buka to, Ge? Se. Ki malah ngajak ngompo. Ngajak ngompo wong ki. Kumpo-kumponan. Lah nggih. Jenengan jumeneng nggih diajeng. Cek to. Walah nganggo minyak japaron. Malah dipilok. Penarik gaman ki. Kok iso minyak japaron wong. Guyon sayang. Maaf. Ih cantiknya. Loh. Ih. Gemesin deh kamu. Nganggo bendo to, nganggo. Cantik. Njaluk ora? Cantik ngono lho. Apik Cantiknya. Matane kayak sentolop. wong wedok is ngono kuwi. Oh, itu ngono kuwi nak karo kowe apik kok. Diajeng. Ayo berdiri ya sayang ya. Mau ya sayang? Iso Aduh, ora? cantik banget ya. Sri Tanjung. Apa ya? Lungguh. Nun inggih sinuwun. Kok iso ora? Mangertono aku sela hati kromo. Nun inggih sinuwun. Ana kawigaten opo? Pate. Mrika nyuwun sewu. Napa ingkang sampun jenengan utus saking kula sampun kula dugene dumateng panjenengan sinuwun. Ya. Ora mung kuwi. Iki dina iso ora iso. Pripun? Kowe kudu budal ana ing alas tangga. Nggih. Golekno aku sisik panik pusaka sing iso tanggo kanggo garwa putri Paweswar. Iso? Nun nggih sinuwun. Iso ora iso budal saiki. Nggih, pangestunipun sinuwun. Yo, tak pangestuni. Hah? Apa kuwi? Tanjung. Takut. Aku selo hati kromo. Takut. Ini demit ya. Takut. Raro ketoprak. Ini apa ini gendruwo? Wewe gombal. Gombal. Oh, anake ceritane sampean iki Iya. Sila Dikromo. Sila Dikromo. Aku bojone kae. Iki. Oh ngono. Lah aku rong dipamiti roro kok budal ki apa? Lah iki kesusu tanggapane ya gitu. Pamiti sik, pamiti sik. Halo Dul pamit sih. Lah wong sing ngatur iku kowe kok aku mbok Aku sing ngatur sapa iki ya paminditan. pamundutan. Nganu mike ganti sik, ganti sing kuwi aku. Ganti. Sing ora enek kabele. Ya, kono njaluke sing ngono. Yo di Mas Ya, ta? Mas Dodo yo. Mas Dodo jan ambune kok pesing to mikmu? Dia mongi ya. Ambune Yo. pesing ya, Mas? Tenan. Ora. Stempet. Yo. Kowe muka.
Garwa kuwi Mas. Wis gak. Ketoprak wis ra nganggo kuwi. Bah, ra tau tanggapan ya. Chandra Galuk sele gence to dina Lah iki. ya mosok toprak. Toprak apa kuwi? Garwaku Tanjung. Kang Mas. Kang Mas. Lho kok Ambung lho. ampak mentok. Ya, pot kok ipan itu terakhir. Modele. Garwaku Tri Tanjung. Dawuh menapa Kang Mas? Mentu wong istekan dawuh saking Sinuwun Silahati Kama bilih punapa aku diutus golek tumbaling praja. Mula dongano Kakang Kang Mas. paringa slamet. Injih Kang Mas. Donganipun Tanjung. Iya. Mugi-mugi panjenengan Iya. pinaringan slamet Kang Mas. Iya. Wis ngono wae Tanjung. Aku tak Mas kula tasik kangen Kang Mas. aduh ki kena ki. Kena. Aduh nyiprat ki. Wis ngono wae Tanjung. Aku pamit Tanjung. Kang Mas. Aduh yo. Terus pamit iki sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit ya Tanjung. Dongakno Kakang slamet apa-apa wong ayu. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati Kang. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Mwah. Mwah. Iki jane opo? Kok kok malah mangan gitu Wira-wiri. kok. Iki bar aku lunga kuwi ndang teko. Oh, nggak bawa sik, nggak bawa sik. Diajeng Tanjung. Mas, Tresnaku marang sliramu kuwi ora ana. Wong wedok liya kejaba sliramu ayu. sami Kang Mas. Awake Isinipun ati Tanjung namo panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya wong ayu. Sik Kang Mas. Tresnamu kaya apa wong ayu? Lair tulusing batin namo panjenengan Kang Mas. Wah. Ye apa kena iki? Kaya mengkono ya wong ayu. Oh, Berarti aku ora kleru wong ayu. injih mboten Kang Mas. Wong wedok utawa wong wadon sing paling ayu sing paling tak tresnani amung sliramu. Oh, saestu. Iya wong ayu. Iya. Rasane atiku kok rada ndredeg wong ayu. Dedek kenging menapa Kang Mas? Yen tak ibaratno wong ayu kowe kayata kembang mawar sing mekar-mekare wong ayu. Ora enek kembang sing wangi sing becik kaya sliramu wong ayu. Padha. Saestu Kang Iya. Mas. Iya wong ayu. Ndang Kowe budal. tenan tresno karo Kakang to? Tresna saestu Kang. Budal. Kudu iso njaga. Injih Kang Mas. Jaga awakmu aja sampe ana apa-apa wong ayu. Boten Kang Mas, kula nggih sejatosipun gelo Kang Mas. Lho kenging napa? Nembe dados manten nggih sampun panjenengan tinggal Kang Mas. Mangke nek Tanjung ingin Ndang piye Kang Mas? budal. Kudu sabar wong ayu. Lah, budal, Iki ngestokaken dawuh saking Sinuwun Silahati Krama. Engko nek Tanjung pengen piye? Ya dimpet Ora iso. aja sampe Kowe golek tak wong ngono lanang anu. liya. Ndang Wis budal. pokoke tresnamu lan tresnaku siji. Nyawiji dadi siji ora ana sapa-sapa ya wong ayu. Sukri ganggu men to Kri. Rada budal. Wis kaya mengkono wong ayu, aku pamit Tanjung. Iya, Mas. dungono Kang Mas. Kabiar sasmaranipun. Kiprah. Sri Tanjung. Piye ngemban? Yo ngumpan biyen aku. Piye ngemban? Sela hati kromo sing teko wong ayu. Apa iki? Takut. Seladri komo kaya munyuk. Ben ra kaya sing kono-kono. Oh iya aja sampe nyonto. Aku sela hati kromo. Sinuwun. Tanjung. Iki dino. Sit hebat. Wis tak aja. Ora piye-piye. Sri Tanjung. Asline Manut to karo aku wong ayu. Apa ngomong ganteng ngono. Chandra Gaul. Oh, entet. Duh, entret. Iki toprake lakone opo to? Ting nandung. Ora
Sila Hadi Krama. Enten menapa sinuwun panjenengan dhateng Taman Keputren? Kene Kanjeng. Mosok to ya awakmu ora krasa. Sampun ngaten nggih. Loh. Kula sampun gadah garwa. Wis seruh, aku wis ngerti. Ning iki dina Siga Beksa ora arah Bali. Ana ing tengah kono dipateni dipangan macan. Kowe bakal dadi ronto ta, Juk? Mas Chandra. Mas Chandra. Kok si Tanjung enek lutunge bareng? Lutung Kok piye? lutung ngendi ta? Ring ngarane lutung iki. Wah, ngenteki pasaran. Kuwi wae sapa? Aku jan ra sambekan. Anggo kuwi ya, Mas. Ayo ndang berbuat. Manut to karo aku, Tanjung. Nah, Manut to karo aku. kaya Naruto ya. Elek. Dawa ngayu. Sampun ngaten to. Sinuwun panjenengan. Pisanan ya lara wedi. Ning suwe-suwe Takku. suwe-suwe penak. Perih, Mo. Pertama, Aha. pepucaning ati. Cemet-cemet. Nggih. Ngen. Ya ngono lho. Suwe-suwe kok malah ya ngono lho. Aku kok malah manut to karo aku ya Bang Ayu. Kowe wis engko bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu. Manut. Boten. Manut. Ora diomong, ora. Oh gak ya apa Mas. Anu. Itu malah gelak kono. Padha lanange gelut apa piye yo? Enggak, Mbak. Guyon, Mbak. Guyon. Ada ngene, Pak. Sinden Pak Kuli jane. Aku ra sido. Ah, tutukne ora? Mboten, Pak De. Tutukne. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya Bang Ayu. Apa kang semok bakang semok. Situ bekso. Kenapa iso? Bakang semok Anyah. Semok Anyah. semok. ya kono kuwi kelakuane Sri Tanjung. Iya ora. Aku dijak bergendak, aku Nalendra. Toprak bergendak ya. Wis to saiki zamane sing penting gampang dipahami ngono karepe. Aku wis ora gelem dipeksa karo Sri Tanjung. Piye? Dipeksa. Tanjung! Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Ora usah koyo ngene. Kang Mas. Aduh, tenanan iki saiki. Kang Mas. Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Kang Mas kangen tenan Kang Mas. Iki ra bener remuk iki ndasku iki. Kangen Kang Mas Tanjung kangen kali panjenengan Kang Mas kangen. Iya. Lho. Kangen Kang Mas. Kangen. Neng didinggon ki sing lanang sing junjung nek kepethuk. Bojoku ya apa Agak bego. wong Kaya montor garuk ya. Kang Mas saestu. Ora iso kaya ngono Tanjung. Aku ngerti dhewe. Piye Oh, iya. tumindakmu yen pas aku tak tinggal ning gone alas kono. pateni itu. Ora nyangka ora ngira. Tak kei pusaka ki tak Wonten sih. menapa to Kang Mas? Mosok pusakane patih sida peksa kok biting ndek enak to piye? Wis ta. Ndek iso mateni to iki. Iya apa biti? Lah apa? Cemiti. Wonten menapa panjenengan duka kali kula Kang Mas? Aku jane kapang marang sirahmu. Ning geni yo. Kowe iso tumindak kaya mengkono. Iso-isone kowe tumindak sedeng marang wong liya, ana wong lanang liya. Rene. Diam. Ya. Apa sih? Kamu jangan marah-marah. Ah, enggak. Muka-muka Itu kan cuma acting. Nanti kamu aku kasih. Iya. Kita kan udah lama nggak bergendak. Iya, kamu cepat hamil ya. Oke. Nanti tak kumpul. Mau. Iya, nak ngalami iki. Iki sida apa ora? Enggak. Sida diperjaya apa ora iki? Patenan to. Ki Sri Tanjung po. Ora iso kaya Anu ngono. to mengke. Ora iso kaya mengkono. Kang Mas.
Wong lanang Iya. tanggung jawabe gedhe. Wong lanang ngestaken dawuh sinuwune ning gini yo. Kowe iso tumindak sing kaya mengkono. Kowe tumindak sedeng marang wong lanang liya. Ya apa ora? Panjenengan boten percados kalih Tanjung. Ora percaya. Boten percados. Ora percaya. Pateni lho. Kang Mas. Nek ngandel aku pateni. Ya saya Aku ki wong lanang sing tanggung pateni lho jawab. sok suwen. Kang Mas. Aku pakai Kula ngobong-ngobong. lahir batinipun Tanjung namung panjenengan Kang Mas. Boten wonten priya lintu Kang Mas kejaba panjenengan Kang Mas. Kaya omo brambang. Yen ngomong sing bener. Saestu bener Kang Mas. Ngopo marang prajurit-prajuritku wis ngerti kaya ngopo polamu karo Sinuwun Silatikala. Menika namung Agus Krama Kang Mas. Saestu boten leres Kang Mas. Aku wis ra percaya apa sing mbok omongno. Pateni lho. Lho. Kang Mas. Kok malah tumpah. Lah kono yo modele tawa. Saestu Kang Mas. Mare klambine gambar motor. Mangertenono. Nek gletha kudu numpaki. Lambine no gambar Aku motor. gowedeng aku wis maca serius kok. Anu. Chandra Sasmita Gundulmu no. Kula niki wis maca acting apik lho, Mas. Lah kono yo terus numpaki. Oh, sampean pengen numpak Nah, ya. Lah, kono, Dang. Oke. Kayak mau rasan-rasan. Chandra, yo iki jodohmu. Hei, Mbak Manuara kok ketok ayu ya ngono jare. hei. Kang Mas. Terus. Urung Saestu menika boten leres. Kang. Hei. Rangkul mah. Hahe, lateni sese penak. Urung rapi apa letosan. Tosa piye kaya ngene ya traktor iki. Persnelenge ngarep Karo buri. mboten napa-napa Mas, yang penting kena nggo bajak sawah. Sawahku bajaken ya Mas, bajak. Bingung. Mas Chandra nek wedi apik, Piye? traine nyingkup. Kok kira kucing kok. Ayo, kuwi nang dibergonjak kono. Mas, Nek toh aku kene lho. saestu boten leres menika Kang Mas. Sium. Apa toh? Wedi tenan deh, wedi tenan Ben. Ben. Hei. Lah kalau langsung meringet bar mata ya. Ki piye iki? Telaten. Urusi dhewe. Mas patesi to Pak. Dalang iki. Aku karek ndongakno. Mas, Muga-muga menika sakinah boten mawaddah. leres Kang Mas. Eh, Wis tak kowe njaluk HP model apa keturutan. Keturutan. sing sida paksa sapa? Mas panjenengan. Kita paksa wis bar. Eh, ki Panjenengan lali to Kang Mas. ki jet toprak. Cium. Hei. Cium. Dek karek hai. Wedi tenan dek. Ora apa-apa, malah ngene iki sing ra resiko. Resiko piye? Rare suku. Sedina piye ping toh? 7 ora meteng kok. Alah ora meteng piye. Monggo Pak, monggo. Piye Tanjung? Cek nerusno lakon Dek. Mas, Yo kayak instrumen Mas, ini. Order Mas. Mas. Sing sedih Mas. Sing sedih. Viral iki. Mas. Eh, Oh, totlutul. Hei. iki kok dodoan kaya wong tukaran tenan. Yo apik iki. Terus Mas, penjiwaane apa? Lahir tulus sing badan tak. Tinimbang nyonya tak pateni ae kita. Mati. Iki pusaka sing iso Weh. ngono. Urip. Rip. Pusakamu mandi. Menika ketoprak Sri Tanjung campur sarep. Apa moro-moro kok urip? Urip. Kok malah diuripno neh piye? Ora apa-apa, Wis Mbak. sidone piye? Ya ora apa-apa lho. Akhirnya sampean karo kene rabi karo kuwi. Heeh, maune Eh, wis Sri Tanjung di kok mau Si Tanjung nganjuk. Ayo. ora iso. Wedi. Moh. Dang to. Kono lho yu. Wis ora ben kono ben. Ben sak ora kapok bedino. yakin. Yo. Wong sing dicedhaki sinden Manuara kuwi berarti arep laris. Ya. Tapi nek kaya ngene ya terus piye iki? Ora apa-apa. Wis to manut to ae Enak. Enak Ana dua kemungkinan, Met. Apa? Antara layak laris karo lemes. Kita lemes niku. Nek lemes e mesti. Mas, Nggih. dalange kok kresik cilik ya. Cilik. Cilik. Ayo perlu di EL. Apa Apa kuwi? kuwi? Lus. Maksudnya kilo keris iki lho kok Oh, tinggalin keris kok kuwi to? sini. Ya cilik to. Ya cilik. Iya yu kono yu.
Aku pengen nang kene. Beh, iki piye iki Ngene. ceritane iki lho. Ngene, Lho sampean kok guyah. Dik, Dik Mano, sampean gelem ngalah. Aku lagi Kudu ndek Ngene penjalukan. lho ya. dalang bingung. Aku kadung nang kene. Guru ini dadi ndok muridé. Guru ki nak neng kantor. Ah. Lah nak neng iki dalang itu adalah seniman. Seniman itu adalah milik bersama. Wes to ki kok di video ae. Jadi sampean ki milik bersama ngono lho, Lah, iya. Mas. Ngono. Heeh. Mbak Gak- Mano, sampean iso ngalah ning sampean kudu duwe penjalukan marang dalange. Ngono. Ngono. Tok. Heeh. Aku gelem ngalah Kakang. Kalekang apa to iki? Aku gelem ngalih Kang Mas. Terus? Yen to panjenengan ngambung pipiku, Mas. Ngambung. Biasanya langsung jaluk G ngono. Gemu sak piro? Aku yen jenengan gandrung dhisik. Nah, ngono. Ayo Mas, Mas. Tandra ndek Oh nek gak dituruti raren-rene lho kuwi. Tandra ndek bengi nyipi pedhok Bathara Kala Yo. paling. Kono lho yu. Iya ya Mas aja ndemeki dengkulku nyapot to kok. Madep sih. Jarene mau dengkul wil ngono. Wong tangan meneng ae kok walwil-walwil apane. Alah. Dang Mas. Iki engko jame anu Aminah. Ndang Mas. lho timbangane kowe tuku nang micet. Gandrung piye? Ayo terserah sampean isone apa Aminor apa-apa. Nanti gandrung Mas. Campur sari lagu Indonesia yo gak masalah. Pop, rock, dangdut. Indahnya. Ayo. Aduh, hai. Tibasnya apa? Manisnya. Yo, kono lho. Emak aku nek mbok celuk yu. Lah apa? Ayang. Ya. Anyang-anyangen ayo, Dang. Anjang-anjangen. Kene malah sing anjang-anjangen iki kok. Masa delok sing ngendi. Masa ta? Langsung plotot ya, Mbak. Plotot iki. Jane Tang aku gandrung dhisik aku yen ra mbok gandrung aku gak ngalih kok. Dang Thomas dang dituruti to. Biyen aku lak wis. Bener ora? walah Bener. mantas. Kondo. Iya Kang. Oh. Kok dalang kok teko bener ora. Kondo. Ngono lho. Marang sira Bocaki tangane no. duh wong kono lho yu Aku nang kene. Tangane pun. maneh diambut cacah iki rajal Ora. Mas. Piye? Aku lagi ro. Dalang kok tangane irung. terakhir kulino mandi kok kene Pekerja keras. Tangane tapi kuwasap e. asap nih dingin ngene malah halus-halus ra krasa Astagfirullahaladzim. nek halus malah ra Ya krasa Allah ya Rabbi. Dalang lek wayah ngabar yo ngene iki lho. Ayo. Terus. Duh. Oh, dewa. Alah yo apa kok iso teko. Ayo kudu iso. Salah. Ndang ayo Ndra. eling jroning bebrayan aku ngerti nek saiki sampean ki lagi lara ati Dari sapa? Milo Engko yang keliru mikir kriting. Kok Milo. Aku mikir mamikmu. Serasi lho tapi ya. Weh, urung ana lho. Dalang bojone Banci ku urung ana lho ya. Urung. Mas. Gawe Jajalan, sensasi, Mas, Mas. jajalan. Ari laris lho Mas. Wis cepet Jajalan. terkenal ya, Mas. kono lho yu Urung ana dalang bojone Banci engko nek ana wong nanggap mesti ngene. Aku nanggap dalang sapa to? Kae lho sing bojone Banci lah ya ngono ya Mas. Betul. Jajalon lak poena. Aja banci to. Apa? Jengki. Cari Pak. ya Allah Jengki Pak Prapto. Malah kondangku. Nek karo wedok lak wis biasa. Ngono lho Mas. Aku ki ya ora manaan wis tak tenang e. Ora nek mana, Pak. Ki mbok nyambut gawe apa iso. Nah, mantuk, pomo sepi tanggapan awake dhewe manol lho. Ora apa-apa. wong loro manol Oncek brambang lho, ya ora apa-apa. Waduh disiksa apa nih? Nyapa to? Dijak Ya, kerja kowe keras. iki nyapa kok ngurusi rumah tanggaku? Kok ana rumah tanggamu karo Oh, dodok ora iki terusan ki ora diteruske ora eling jroning bebrayan kebak panggoda sayakti rubit Aja cepet-cepet Kang Mas. kang nyrimpeti Dalang kayak Alon-alon duber tarik maling. nafas dulu. duh ni masih
Tarik napas dulu. Rawongan. Tarik napas. Buang. Tarik napas lagi. Buang lagi. Tarik. Ini dalang katalah dalang mengi. Lek ini kurang barne lho, Mas. Ayo, Mas. Mbok aja salin sloko. Kang Mas. Ono lho yu. Sampeyan iki bagiane aku kok yo Dirangkul to Mbak Mano, Eh! dirangkul. Ngene ya, Mas. Iya. Mbak Iki wis tak rangkul tapi enak sing gronjal-gronjal ki apa ya, Mas? Apa kuwi? Iki apa? Coba Kang Mas? dicetakno wong ayu. tenan ki tanggoku wakeh. Masa Uci? Iki lho, Mas, sing gronjal-gronjal iki lho sabuke iki lho. Lah wong tampil kok ngurusi tangga. Oh tangga kuwi enek sukses ya ora seneng. Nah, Tenan kuwi, apa meneh melarat malah nyukurne. Nyek los ae lho, Los. Kuwi to eneke sementara kuwi ya ditelateni kuwi. sampean kan urung rabi. Urung. Nek belajaran karo Banci dhisik Lah. kok nek wis pinter lagi rabi wedok. Nah, Ben ra gampang rusak. Anggapan PKL. Lek wito meneh iki. PPL. Pito ngegong. Tak dongakne muga-muga udan. Aja ya. Mulai ben tili-tili. Ayo nembang yo. Urung bar iki. Rubedo kang nyrimpeti. Kang Mas menika napa Kang Mas? Endi to? Nika lho Mas. Lampu. Ya tok maneh lintang randem bulan ngono lho. ngono to. Ora romantis to. Piye to ki piye? Walah. Aduh, Gogrok. kresek kresek. Nyapa golek kresek? Gogrok kan meneh. Coblok. Apa nih? Gogrok kabeh. Rambute. Apa wis seru? Kuwi lho plembungan. Rubedo kang nyrimpeti wis kowe. Gong. Balene nih Duh ni masih rawong. Ya Allah. Lampane sampean iki pasti peram lho. Polae wayang sewan iki kok so. Ya ampun, Ngece aja kowe ngono wayang ngece. sewan. Ngece, tenang Kang Mas, jenengan nompon sah ngoten. Mengke kula tumbasaken Yo. wayang. Kalih gamelan pendopo. Oh. Napa-napa Kang Mas? Mulya sampean Mas Nyuwun napa, Kang Andra. Mas? Pendopo ae kok di Ampun sanggatekne nganu kodok menika Kang Mas. Kok iso kodok piye Lah to? kuwi komet karo kodok. Komet karo dodok. Kok komet karo kodok. Kodok nguyoi kowe kuwi. Ampun sanggatekne niku Kang Mas. Panjenengan dinyek mboten napa-napa. Mengke kula tumbasne kelir, kula tumbasne wayang. Ya yu tapi ning kono lho yu. Aja yuta, ayang. Ayang. Sing halus. Ayang situnya. Dan to yang situ lho. Emas sing halus, Sing gak lan- halus gak rono. Sing lanang kudu muka. Dan to yang situ lho. Enggak mau. Di situ enak itu. Yo Enak, diderekke aku enaknya di sini. Diderekke. Seneng hatimu. Seneng weh. seneng aku. Kutuke diderekne rono ya. Yo Mas. yo to. Ngomong. Saestu belum nek anu gak Ora nek muka. ora yo maksudnya Engko nek wis biasa ora muka kok, Mas. kok biasa piye lorong waktu. Bingung. Maksudnya ki ngene lho yo. Ki wis to ki lagu-lagu. Dek Urun terusno tutokno. Wong Pak Maiman senengane ngene iki kok. Pak Maiman senengane ngene iki gandrung-gandrung. Tutokno. Jenengan kok keringetan bekerja kenas to, Mas. dan mikir tenan kula. Kaya tandur Chandra iso pucet. kene Dik, kene Dik. Nek pucet rupane abu-abu. Ya wis wedi. Kene ayo nembang. Ki Nek terus anu, ora. Terus nih. Mbok aja saleh. Pikira kalih. Ya Kalih. kudu Sloko urung pan Urung iki lho. lan maneh ngono jero mo. lagune iki lho Ya ngene bae yo glathuki ya Dik. terus lho kok Ngono, lagune ngono. kok angga Pertama mau bareng penak ya terus. lagu Mas Dodo Sampun gatekne omongan tangga Ngono Kang lho, Mas. Yu. Engko sik urung bar kok. Kono iki bakul gethok ya. baru tak ning kono Urung bar kok. Engko sik. lan maneh cidra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya
Pas to, yo. Heeh, andhape napa, Mas? Monggo sampean napa? Pamundutane napa Mbak pilih wonten pamundutan? Diajakan Kathah menika. Terus anu Luku-luku. terus Elok. Banyuwangi. Diwaca sing tenanan kok wow. Goleki Dalang Sampeyan podolanan. tegas to, Mas. Sampeyan sing tegas. lagune kelangan HP Samsung Note 9 warna hitam, HP dalam keadaan mati. Aku Walah. tang wis didol lali. Lah iya, engko ning konter gak kae. Iki lho berita kehilangan. Oh, ya diwaca. Ya berita Nggih, kehilangan kok saestu lagi. niki berita kehilangan HP Samsung Note 9 warna hitam. HP dalam keadaan mati yang menemukan boleh dikembalikan teng mriki mawon. Nggih. Salansipun apa, Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari Nggih. Pak Sunaryo sekeluarga Gresik. Oh nggih saking Gresik. Lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Permohonan Mbak Permintaan. Manohara. Oh nggih Mbak Manora. Nggih. Napa melih? Sugeng dalu Pak Dalang nggih saking bengkel berkah motor nyuwun gending utawi lagu Gelang Alit. Menika disawer sepeda motor monggo. Pundi to? Berupa brosur. Bahwa menika langgame ninggal katresnan riyin nggih. Oke, Oh siap. nggih. Atas atas diajeng. Ini berita kehilangan pun nggih. Sampun. Pun didol niku HP-ne pun dadi beras. Kok iso didol piye to yu? Kono lho yu. Ninggal katresnan Mas, monggo. Buka mriki napa mriku? Alon-alon lho, Dik. Ah, iki lho. Alon-alon, Dik. Mas, piye kabarmu? Ya Allah suwira. Eh, Nyapa? janur ajure ya kuwi. Lho lah Yes. nyapa? Tenan. Nyapa iri kowe? Ora maksudnya. Jarimu mau mbok usah dipangan wong liya kowe pengen. Ora. Cemburu kowe. Wis lu kono yu ndang nyanyi yo. Kalah karo sing di brengos cemburu sampean. Iki iklan rokok Surya lho, Pak. Kok iso? Lho, tenan iki. Sing nyekeli anak dipoto iki. Kosong nggih. Nggih niki. Ngapunten iklan, ngapunten iklan. Iklan rokok Surya. Nggih nggih. Tak dongane sehat ya Mas, panjang umur ya Mas. Ya Allah. Iki jek tepang ya yu ya. Insya Allah Mas menika belajaran kula nggih tumur Nah, dalang Nganjuk. berarti jenengan Ibu-ibu kita sik- Waranggono menika Nggih. nggih ibu-ibu kula Dengan tasik wemut nggih wong kula niku estu kula Nggih niku. kula terus senengane ngemut Mas Anu. nggih ngoten niku. Emot. Emut. Lah Kok iya to. ngemut? Di permen Estu iki kula lho. niku rumiyin nate ngertos Mbak Manwari niku kula anu nggih kula ngertos Nggih. niku tasik nitih Jupiter gitu. Mboten. Supra 126. Supra nggih riyen. Warna hitam merah. Nek wak tanggapan wayangan Oh, mriki. tenan Mas. riyen. Nganu apa ki jenenge koperku tak taliban tak kayak guri. Sampeyan kayak guri. Iso kaya bakul mercon. Kayak Bang Didil rene. Tapi ya ora apa-apa kuwi proses. Ya, itu Proses. anu, Mbak, pengalaman. manis getirnya Seman juga kehidupan. sampean juga gitu Mas Ya, Dalang. nggih. Semua itu butuh proses, Proses, tidak instan. ya. Jadi jenengan harus semangat Nggih, berkarya, betul. semangat belajar. Monggo Mas ninggal katresnan Mas. Kene Dik. Gedrok apa piye ki? Manut Kok rasa men cah? lanang. Penana ya Mas. Neng
sing nembang Mbak Manohara sing ngendang Ipan cocok. Kandhani ya. Ipan menika bojo siri kula lho. Bojone pira to kok wis dadi? 19. Saestu Ipan nika bojo kula. Nggih. Ceritane piye kok saged dados bojone sampean? Rahasia aku tak delok videone. Lho. Ora cerita langsung video. Peh iki jan. Menika wonten pamutan. Napa meleh? Napa? Terus lintang asmara nggih. Heeh, nek Lintang Asmara. Isi. Lintang Asmara ki pelok ya. Cocok niku. Kalih Pak Komet, Pak Anu. Bintang asmara. Dibawani. Napa angsal kula duet kali Mas Ipan? Loh, angsal. Los niki. Angsal. Iya. Dia ngendang yo. Kono Ini yo. dobel. Sanjaya yo kan duet yo. Ora. Tiaku. Sanjaya duet. Dadak Dalem. iki sing Tak Nggih, golekno nggih. penggirong ganteng tur yo jos suara lanang. sapa ta? Niki lho. Lanang asli? Asli. Napa palsu? Loh. Iya toh. Monggo gegek lanang maca wedok. Lah iya Napa sak wedok maca lanang? kabeh. Iya kok. Jos iki. Sing pundi Oh, to, sing Mas? pundi, Nah, sing pundi? Nah, Namine sinten namine? Mas ora kenal. Sanjaya. Sanjaya. Mas Sanjaya Oh, kok lulusan kaya- SNI. Kok kaya SSI apa to? kok kaya nganu sene radio kae ya, Mas? SSN. Kaya sene radio kae ya, Mas Radio. Sanjaya. Yo, utang Rek, utang utang sing kuwi. Sing ndi to? Sanjaya kuwi lho. FM. Apa? Ya apa apa to? Pikiranmu teko ndi to, Mas iki? Ora. Heeh. Apa to yu? Diduetke kalih Mas Sanjaya. Oh, Mas Sanjaya, monggo Mas Sanjaya. Ayo San. Iya, Besan. Mas. Enggak, Mas. Oh, niki to. Brengosen niki to. Ya, Oh, niki ato. lanang asli ketoke. Senenganmu ak sing brengosen to. Ayo, San. Sepote Mas, ayo Mas, sepote Mas. Nah, ayo yo. Gak caranan. Apa? Sepati. Oh iya wes apa kono? Iki jane grup apa to ki? Kok ora kompak. Yo, kompak yo asline yo. Yo. Mau Ora. apa to? Ngeting aku. Ipan rangi ngeting. Paringi Kok jengleng. gemblodak emang apa? Kayak jengleng. Ipani trambuh. Marai pan rangi ngeti lho yo. Sajoke bar nikah siri karo aku ngono kuwi lho, Mas. Oh. Lah wis entek. Kok yo wis apa kok ae. dindi ta yo wi. Mas Sanjaya nggih. Inggih. Lah dalah, gak sido. Tiba Mas, sampean iki ganteng mbok yo serati gedhi to, Mas. Nyapa to, Eh, Pak? Nyapa, Met? Iki nyapa? Iya sak merek kita. Kok sampean mbok kira sanyo apa piye? Lah yo. Oh. Wah, lah kok iso nglumpuk wong. Kuwi sibutane dalange. Oh, ngono. Kok iso konoan bareng yo ngono. Konoan piye to? Maksudku kok terus ngomong ngono. Maksudnya kuwi koncone dalange Lah, ngono lho. Koncone apa ora? Kanca. Mas Tapi Sanjaya, kanca yo. niki alhamdulillah wau sampun dados kurban pertama dalang. Niki jenengan badhe kurban kedua. Monggo dirahapi jeng. Anu, kula nek Kula korbane Mbak Mano. Iya. Oh ya tidak mungkin. Mas, lha wong awake dhewe padha beda. Padha wedok. Piye kowe? Ketoke guwandel kok. Bocah-bocah padha sing hati-hati ya. Lah napa, Met? Yo ngene iki lho, aku yo ketar-ketir. Kowe aja kaya ngono. Kaya wedok, jebul ya kaya ngene. Lah kono kaya gagal lanang. Lah kaya aku ngesakno cah saiki. Mas Sanjaya. Nyapa to, Mas? Kok Penggiro ngesak? ngape lho, bagus lho kuwi Mas. Lah sampean kok yo melu-melu. Kok malah nular. Kowe iki lho, Mas. Lanang ki ya lanang. Nek wedok ya Yo wedok. wedok. Lah kuwi tanganmu teng ngono. Ayo. Yo, Pak ngene. Kodok. Mas Dodong komen ngene diomongi sing apik. Lah. Pikir-pikir. Ben dalange dhewe. Ayo langsung nempel kobong, dalange men kobong. Sekali-kali kobong. Ojo. Ngene lho yo.
Sik. Sik to. Ya apa wi? Arek ngombe delok Oh, to. tak pikir gue arak emang. Sing di omah dikira aku sopir truk apa. Lah yo, Walah. sinden kok galon. Ayo kuwi bentuk penghormatan. Penghormatan ya penghormatan mosok sinden ayu-ayu ngombene galon. Ayo malah Ya karek ngejok to yo. Oh, alah darane sopir truk. Inggih dalem. Menika wonten pamundutan lho, Mas. Ngene, Nggih. Mas Dedo. Nggih. Kan mriki juga spesialisnya tayub. Nggih, Nah. emang sipilisnya tayo. Spesial. Apa? Penyakit. Penyakit apa piye Sing kok? Sosipilisis. Suka aku. Sing raja singa sapa? Dajo. Spesialis. Spesialis. Aku kok kleru to mengke. Boten. Spesialis tayo. Spesialis Terus tayo. karepe. Nah, Mas Sanjaya niki mengke gendinge Songo Kidul. Songo Kidul. Nah, niki sing nembe kali Mbak Dwi, jenengan sing beksa kali Mbak Mano. Sik to. Gak situ lintang Sik iki. to, Mengke ceritane lintang lintangnya- asmara. Ya lintangnya Saiki kok. lintang asmara sik terus engko sing keri tayo. Ayo Nah, kok ngono ngono ya lho. wis Dalang kok. Yo yu. Ngono lho, manut kok Ram ram. sampean ngalah. Wis kadung ngadeg kayak ngene. Sama Oh, mau alah. Yo. Rong tau dilewak Bergunjak karo banji gitu lah. Ayo lewak, Mas. Nang ti ayo ti. ti sapa? Iki jenenge sapa, Mas? Asmane sinten, Kula Mas? Sanjaya. Sanjayan, Awan. Awan. Lene bengi. Santi. Santi kok brengos. Aku di Endi Plus. Apike kuwi kok. Ayo, Mas. Kaya apa suara? Ki manis loh Mas Bringosi. Mas, monggo Mas. Lho, Mas. Lintang. Rungokno wi. Manis. Kacek 50 nek ora brengos moh, Mak. Brengos. Ki manis. Ora sumbut karo brengos. Lah iya. Ki manis Mas. Jangan-jangan ini ganda. Kono nanti rapi. Ya aja ngono to, Mas, bature oke sok kono. Nggonku banterno ya, Mas. Mas, Mingke bantri, Mas. sing nggonku, Mas. Yo. Ayo, ayo. Pak Maiman terima kasih. Ibu Pipin terima kasih. Yang di sana boleh goyang. Yo. Selamat. Ala kakir, kir. Ala kakir, kir. Siang pantoro rati mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasolakmi. Wong ayu
Matur Sampun, nuwun Mas. Iki San. jare San, sik neh mau. Oh, Ya nggih. margo kene kan jaluk anu Nggih. lho apa? Tayub. 8 apa ki Nih. 9 kidul. Niki wau Mas Oh, Dalang nggih. ngapunten, niki Nggih. wau ingkang sunat Mas sinten Faiz. Faiz. Mas Faiz Oh, nggih nggih. ngersake lagu. Kenapa, Nika Mas? badhe minggat nderek mriki wong pengen ngerti Mas Dodok iki piye to asline iki wau rasan-rasan kali Bapak. ngono lho. Kali Pak Maiman, Mas ya Pak Faiz iki. Ya, guys. sini, Mas. Sini, Enggak, sini. Is. Ya, kene. Iki sing sunat dadi men ngerti endi to sing Oh, saya sunat iki ya Allah. Mm, Rene tak delok wis garing apa Eh. wene. Ah iki lho. Iki kan mengandung sulfalin lamid. Ah, cah ganteng. Besok cita-citanya kalau besar mau jadi apa? Ganti. Eh, Ora kok ora. iso aja ngono. Mau jadi dalang. Jadi apa, Mas? Iku lho, dadi dalan iki. Dalang ya dalan. Kan berarti niki wau sing mucuki jenengan. Oh nggih nggih. Jajal didik Mas, anu suluk. Suluk-suluk. Bumi goncang ganjeng langit klap-klap katon. Lir kincanging alis. Risang mawe gandrung. Sabarang kadulu ukir moya mayit saking das beliwur. Rada tegang ning ra apa-apa tepuk Tepuk tangan. tangan luar biasa. Iki kaya ngene wis apik Mas mergone cek belajar. Belajar. Saking apike ngene iki Mas. Nah coba ayo le Jajal. Kok cempreng suaramu. Jajal padha iki. Sanjaya lho iki. Wong lanang kok demek. Lali. Dhek lali. Aku kadung Ngono lho Mas. Ayo. aku kadung ingin lah kok kono padha. Ora apa-apa. Engko dadi lembek-lembekan. Ayo. Ya ampun. Jajal, aja kalah karo cah cilik. Bumi goncang ganjeng lampu di kota. Alah. Ya lagu. Langit bumi gonjang-ganjing. Ngono to Mas? Iki tibake anu apa ki Jawa jenenge Mas? Timuran. Hah? Jawa Timuran kaya. Suarane apik lho. Lah iya. Kanceng tak ya. Ayo Mas ya. Duh, wong kuwi mung cengkok gujangan kok. Lho. Mbake mangkale guyangan. Jangan. Aja turut kono lho Mas. Terus Mas, jajal Mas. Aku gak apal kok. Gak apal. Oh iya wis apalmu Iya, wis. wis. Wis ayo bar ayo. Iya. Lah kok Anu, apa-apa kok ora apal. Mas Faiz nggih. Oh nggih ngersake lagu napa? Mumpung ketemu sama Pak Duduk, jarene rasa-rasa Jadi, Pak Duduk. Pak Dodo piye bagus apa ora asline? Bagus. Bagus ndi Pak Dodo karo Mas Komet? Loh, ning dilek. Ah, kene. Iki ngono aja nesu, ngono ae lutung. Ndang nesu Lah iya. Mutung ya Ngono lutung. lutung. Ndang nesu ndang mlaku rono ndenane nek dagelan nesu mulih diencloki bledek. Alah mencelok tok ora nyamber. Muga-muga nyamber. Tak. Selentik. Dik Faiz pengen lagu apa le cah ganteng? Monggo cah gandeng. Iya takok. Takok Pak Santiko to iki. Tekok le sati Apa kok. senenganmu biasanya sing sampean senengi apa lagu? Apa? Tembangnya napa? Dalang sapa nyono? Kusuma Wijaya. Kusuma. Ketoke nom ning isine tuwek. Tuwa. Lagu anyar kok ya. Kusuma Wijaya Bocah-bocah iki. iki mumpung ana bocah-bocah. Ah, yuk, sinten yang kepareng jumeneng Mas Dalang? Lah sing kae nggo apa? Lah iya. Napa? Napa? Sing kae nggo apa Mas Chandra? Niki mungkin dicethik geni. Mungkin malih nggih Mas nggih. Nggih, monggo. Ya, Sanjaya koyo matur kowe nuwun. San. Bocah kok lentur ram ya. Kok lentur Mas piye to? Sanjaya. Ning ibate Ya lah, alah kemayune. Kene tangane ya lah. Nek nguyuh ya lungguh. Ndahne kecewane Bapak. Iki nek nguyuh ya lungguh. Nek nguyuh ya lungguh. Ora salto. Salto. Nguyuh ya padha. Kayang yo. Nek nguyuh kayang ngene. Lah nek kene iki nguyuh lungguh kaya aku kesreh no. Lesreh kok dawa-dawa. Ayo, sinten? Sing kepareng. Iki lho enek bocah 1 langsung 2 3 4 5 monggo. Nah, Jenengan cocok. pilih. Yuk, langsung monggo. dua iki lho Mas. Langsung Mas. Sinten? Kale. Kale. Oke. Nggih. Sing Mbak dua iki lho. Kusuma Sing cilik karo sing Wijaya. gedhe Ayo, iki lho. Dok, ayo. Ayo Dok, Apa? nganteng Dok. Mbak Sinta dan Mbak Cece, yuk. Kusuma Wijaya. Sing Yuk. kok Thailand iki lho. Kusuma Wijaya pelek pas itu to. Mriku lho Mas. Wo anu to Sing jin. ngorjen. Ya wis. ya. Monggo, monggo. Ayo Mbak. Dok, Anu, nganteng nggih. kaloro. Ya sing kok Kusuma Thailand Wijaya, Dok. ayune ya Allah. Pilok. Pilok. Pelok. Di tebocah kok dipilok kuwi to.
Pelok. Iya, ayune ya Allah. Ki cilik iki kok ya wis metu anune. Nyapok ya. Di video. Mas hafal mboten Mas Faiz hafal mboten? Mboten. Mas Dodo. Oh nggih mboten napa-napa. Bae wi ngitungi apa to Jek Meng? Anu, rempah-rempah. Badhe joget mboten? Ayo Joget. kuwi Oh nggih. koncone saletengmu ya Mboten, kuwi. mboten ampun gerak teman-teman nggih. Sukoco ya kuwi mah. Mungkin capek ya. Yo. Oke, mikir kekno Mas ben nyanyi Mas. Iki ya banci lho Mas. Kocomu Ayo Mas monggo. Happy Nile. iso aku. Rek ayo. Kilo Mas. Mas. Mas Komet. Pripun? Bocah arep nyanyi tak kon golek lirik. Lirik golekno le, gak duwe paketan jare. Walah ya ampun. Nek tak tukar kuotang. Kota. Kok nanggap ayang kok ora duwe paketan ya? Lho, ora sempat ngono lho Oh, karepe. Kuwi ngerti ya duit wis. ten jero mie tumpuk-tumpuk. Lho terus. Gula tumpuk-tumpuk. Lah ning guri ki apa Mas tumpuk-tumpuk? Anu kumban. Cedak jeding mau urung sempat anu. Kena ta le? Sapa sing Nek ora is. expert isamel? Karo ewang ngono Mbak Maya golek. Wijaya lirik. monggo, Mas. Ya wis ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Uya kembali bersama Ketika Bersatu. Masih bersama Dalang Gaul. Mas Chandra. Goyang dong. Mbah Mendil. Terima kasih. Matur nuwun. Mas Dodo Komet. Nah, Nggih, niki siap Mas Faiz matur nuwun. Ada satu lagu lagi nanti yang belum dilanjutkan di Goro-Goro. Siap. Satu lagu. Grojokan Gerajakan. Banyuwangi. Nah, Niki sing dereng langsung dua nggih Mas. oke. Iki ada Mbak Maya dan Mbak Maya Dwi. dan Mbak Dwi. Engko ibuke engko Mbak goro-goro Marse, engko Mbak ibuke. Marse nggih dereng. Mbak Marse mengke, Mbak Marse. Bu Marse mengke. Mbak Marse. Mas diceluk bui Mas. Ya ben awet enom kok. niku. Mbak, Iya, Mbak Marse. kadung tuwek iki kok awet enom Marai bisa. nyinden Mbak Iya, iya. Manohara. Lah nggih. Ayo Ya, Mbak. Mbak Dwi kali Mbak anu. Ojo dadi Maya. Monggo Mbak Marse. Maya. Yo, Gak di anu. Oke, biasanya sepot ya Mas. Ora. iya. Oh ya wis nek ora sepot. Oh, jere saya dalu. Go Mbak, go. ya Mbak Maya dan Mbak Go. Mia. Mbak Maya ki sing ndi to? Sing sing Maya iki sing niki lho. Mbak Oh. Dwi Mardiansah. Nggih, Mardian situ. Mardiansa.
Mardianti. Mardianti. Mardiati. Sing Oh, CS. Adeng-adengi kok ngolah ngalih ya Mbak Mardiati iki. Kadang ning kene, kadang ning Sama kene. nih yo wae. Lah dek iki lak tawur Ada dadi yang tak kene, tak kene. Iya, kok ngolah malih ya. Mbak Maya. Nggih. MTS pundi ta sampean? Kula Nggih. anjuk. Lah suarane kok gak gede. Anu Mbak saya bengi iki Ya. anu Saya sudah. cilik. Kemang sama tekoke kan suarane gede to. Heeh. Saiki kok cilik. Lah Lah saya bengi lho. Tergantung kok Mas ngono iki. Nek adem ta Pak ya cilik. Dodo, Pak komet nggih jenengan. pripun? Gak aku nyawang blempoken kok. Padha gedene iki. Ini nek jenengan anu garwa sak meter. Monggo. Oke, terus. Sentimen. Terus. Nesu, nesu. Mas Chandra sik omong. Ayo ora apa-apa, langsung gerajakan Yo. Banyuwangi. Oh. Piye to Lek Ter? Rino wangi
Oke. Banyuwangi. Ayo yo. Sir-sirana. Terima kasih. Oke. Sapa? Atur nuwun. Mas Dodok, Mas Komen. Nggih, macange bali, Bu. Kripik gedang, kripik telo, sisik Ting. dang watone rata. Nggih. Mugi-mugi saged kembang nggih wonten wekdal Amin. punipun.